cosa votare in mano. Hello. Hello, Katia. Hello. Usah iki lho. Engko engko. Raine. Wah, mandi kare wis ae. Ayo, mosok pas raine. Yen piye nang syuting ora iso, wae barungane oteng. Ya ya barongan ya iki. Barongane. Mosok barongan terus. Iya. Iku delok ndak ora barongane. Ya karo wong e ora, karo isi ya, iso. Loh, iya anak siapa iki? Amat Thank you.